Sutrisno. Pak Sutrisno nggih, sehat selalu Pak nggih. Karen, saya sendirian. Jadi aura mistis itu sangat terasa kental sekali di sini, teman-teman. Bagi yang istilahnya kurang berani, mau Jawa dikarani sirih, ya jangan coba-cobalah untuk kesini sendiri daripada nanti dagdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di channel Ferry Ngevlog. Salam sehat, kurangi sambat, tetap semangat. Baik teman-teman, saat ini saya berada di tempat yaitu petilasan Raja Mataram Islam pertama. Ya betul, Panembahan Senopati atau Danang Sutowijoyo. Wisata religi, wisata kahyangan yang berada di Desa Jelepih, Kecamatan Tirtomoyo, Kabupaten Wonogiri. Provinsi Jawa Tengah ini dipercaya sebagai tempat Danang Sutowijoyo yang bergelar Panembahan Senopati itu mendapat wahyu untuk mendirikan Kerajaan Mataram Islam, ya teman-teman. Jadi seperti apa kondisi petilasan Kahyangan tempat Panembahan Senopati mendapat wahyu tersebut? Ikuti terus Ferry Ngevlog. Parkir pun di Pak? Nginggil sakit. Kunci. Ket merapat tengah nu toh, teng lokasi. Sakit. Oh sakit. Amit. Nji. Pak Sinten Pak? Sutrisno. Pak Sutrisno nji. Sehat selalu Pak nggih. Areng. Enggak Pak, alhamdulillah ya teman-teman, kita sudah sampai di wisata Kahyangan Desa Jelepih, Kecamatan Tirtomoyo, Kabupaten Wonogiri, Provinsi Jawa Tengah. Jadi untuk masuk ke lokasi sini kita dikenakan biaya masuk Rp5.000 ya teman-teman. Jadi itu terhitung anggaran masuk, biaya masuk dan parkirnya. Kahyangan menika miturut sejarah petilasan pertapaan Mas. Petilasan pertapaanipun Raden Danang Sutowijoyo menika klebetipun putra angkat saking Sultan Hadiwijaya. Ingkang dipun paringi klebetipun warisan siti ingkang wonten Wana Mentaok. Badhe dipun babat dipun saranani lampah wonten Kahyangan. Piyambakipun lampah wonten Kahyangan utawi topo menika pertama wonten Selo Bethek. Ingkang pertama kalau mau, nggih. Wonten Selo Bethek sak menawis dangu dereng pikantuk ilham, namun piyambakipun kepanggih kalian Nyai Puju. Raden Danang Sutowijoyo menika tapa wonten Selo Bethek dereng pikantuk ilham, namun piyambakipun kepanggih kalian Nyai Puju. Nyai Puju menika asli penduduk Jelepih.
ingkang gamelanipun padus kajeng utawi ron wonten ing wana Kayangan kepanggih Raden Danarto dipun utus ngladosi napa sing dibetah ne sadangunipun wonten Kayangan. Nggih, klebetipun ngladosi kapure madosaken daharan mbok bilih perlu, nggih madosaken degan. Nggih, menika asli penduduk lebih gandeng sahabat tapi dangu dereng ke pikanto ilham lajeng pindah wonten sak ngandapipun selo payung sak lebetipun wonten selo payung piyambakipun dipun susul kalian Nyai Widyanangga. Nyai Widyanangga menika abdi kinasih saking Kanjeng Ratu Kidul ingkang dipun utus kalian Kanjeng Ratu Kidul nyusul Raden Danang Sutawijaya kala wau kepanggihipun wonten sak ngandapipun selo payung. Tapi yang baik pun dipun janji kalian Kanjeng Ratu Kidul mbok bilih dereng dipun susul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul Nyai Widyanangga kala wau mboten Pak pikantuk langsung idul. Ah, sampunipun ngaten dangu-dangu dipun susul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul kepanggih kalian Raden Danarto Wijaya nggih wonten sak ngandhapipun selo payung. Nggih. Ah, kepanggih wonten sak ngandhapipun selo payung Kanjeng Ratu Kidul kala wau ngendika mbok bilih Raden Danang Sutawijaya menika kersa mundhut garwa kalian Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul sanggup bantu menapa kemawon sing dikersani Raden Danang Sutawijaya. Ah gandeng nggih. Toponipun utawi perlunipun wonten sak ngandhapipun selo payung. Siramipun wonten nginggil, wonten sak lebetipun gedung pesiraman. Nggih. Ah salatipun wonten sak nginggilipun gedung. Ingkang sak menika dipun pager menika pesolatanipun. Ah gandeng Raden Danang Sutawijaya siramipun wonten mriku ndelalah pas nembe lelangenan siram kungkum. Raden Danang Sutawijaya kalian Kanjeng Ratu Kidul wonten sak nginggilipun selo kambang kamanusan ingkang manggi Ki Puju suaminya Nyai Puju tadi. Mandi kungkum istilahnya nggih. Nggih. Serang-serang lah. Nah, kamanusan ingkang manggi Ki Puju. Ki Puju mlebet wana mriku tujuanipun madosi Nyai Puju. Teng ngantos pinanggih kalian Nyai Puju Kanjeng Ratu mangertos rumiyin mbok bilih sampun kamanusan. Piyambakipun kaget Kanjeng Ratu kula wau. Sak kagetipun Kanjeng Ratu Kidul kula wau. Saking Latah Boyolali. Nyautos beng kang kagembirit Raden Danang Sutawijaya mawut wonten sak lebetipun gedung. Sak mawutipun tesbih kula wau. Raden Danang Sutawijaya ngendika, "Oh iya tesbihku mawut ana gedung kene ora apa-apa mungsu." Lawasing galih yen ana anak putuku sing napati lasana punden kene pertapanku kayangan kene nemokake watu utawa nggunakake banyu saka kene kena kanggo piandel ngoten. Wonten sak nginggilipun selo kambang dulu ada batu apungnya cuma miturut sejarah selo kambang kala wau ambyar sak lengseripun Raden Danang Sutawijaya. Nah, sak sampunipun ngaten Kanjeng Ratu ngendika, "Mbok bilih sampun kamanungsan Raden Danang Sutawijaya sampun kepareng lengser saking kayangan." Nah, saderengipun lengser saking kayangan, Raden Danang Sutawijaya kala wau ngendika, "Oh iya nek kersamu kaya ngono, aku sanggup dadi garwamu sak turun-turunku Ratu Tanah Jawa. Mung aku duwe penjaluk. Abdi kinasihmu, Nyai Widyanangga mau tak jaluk njaga utawa ngratoni punden kene sak lengserku saka kene gitu ngaten." Widyanangga. Nggih. Amargi Nyai Widyanangga menika sampun badan halus, sudah roh halus. Oh, yang nyusul berarti roh halus tadi. Iya, itu kan abdi kinasih dari Kanjeng Ratu Kidul. Nah, setelah gitu Nyai Widyanangga lajeng pangandikan, "Mbok bilih menika ingkang dipun kersakaken Raden Danang Sutawijaya piyambakipun sanggup njagi utawi ngratoni punden kayangan mriku sak lengseripun Raden Danang Sutawijaya namung Nyai Widyanangga kala wau nggadahi penyuwun kalian Raden Danang Sutawijaya. Penyuwunipun mbok bilih Raden Danang Sutawijaya menika kersa mundhut garwa saged jumeneng nata piyambakipun nyuwun dipun kintuni gantos gantos ageman maksudipun pramila ngantos sak menika wonten labuhan saking kraton. Raden Danang Sutawijaya lajeng lengser saking mriku lajeng babat wana mentaok Kutakdi Jogja
Sampunipun Bapak Wono Mentok saged jumeneng nata bergelar Panembahan Senopati. Nggih. Dados menawi sak menika klebetipun Mataram, Mataram Islam. Taun pinten niku, Pak, kira-kira? Bab taunipun wonten sejarah mboten dipun sebataken. Namung nalika tapa wonten kayangan menika saderengipun Babat Wono Mentok. Nah, sak sampunipun saged jumeneng nata bergelar Panembahan Senopati. Nggih menika wonten Mataram, Jogja. Sak sampunipun Raden Danang Sutawijaya dangu-dangu kalangan menika dipun tapak tilas kalian Kanjeng Sultan Agung. Sinten ini? Kalih. Menika klebetipun wayah keng pemanahan. Cucu. Nggih, kados sami tapanipun wonten niku. Amargi nggih tapak tilas kalian leluhuripun. Mbok bilih menika sejarah singkatipun bab papan-papan. Nggih. Ingkang dipun ginakaken nggih menika sila betek. Menika pertama. Nggih, menika ingkang kagem papa pertama. Lajeng minggah sekedhik wonten sila penangkep. Nggih, itu miturut sejarah ingkang kagem papa Eyang Sidik Permono. Eyang Sidik Permono itu asli penduduk Glepe, klebetipun kesepuhan Glepe. Nggih. Nah, terus nomor 3 sila payung. Dapat ilhamin tamriku. Ya, nggih. Tujuan napa wonten niku kan babak badhe babat wono mentok menika. Amargi wono mentok klebet wono ingkang wingit. Badhe dipun babat dipun saranani lampah napa wonten kayangan. Nggih. Nah, ingkang nampak tilas mriki nggih klebetipun kathah sedaya namung miturut keyakinanipun, Mas. Berarti di malam-malam tertentu. Nah, ndak sebetulnya ndak. Sebetulnya sama saja cuma orang Jawa kan punya keyakinan tersendiri toh, Mas. Carinya apa ngoten nggih sedek menika werni-werni bab panyuwunipun werni-werni wekdalipun ugi sewanci-wanci namung ramenipun mbok menawi malam Jumat. Jumat napa niku? Saben malam Jumat kathah namung paling rame malam Jumat kliwon. Nggih werni-werni. Napa kebanyakan apa niku? Lah nggih wong dia berdiri-berdiri lah. Biasanya baku keselamatan. Mengunjung dia sengking bunti-bunti wonten, sengking luar Jawa nggih kathah. Kathah nggih. Sengking daerah Riau kathah. Mataram sana malah juga banyak. Banyak. Kan rajanya. Nggih. Ya itu pripun Mas nggih wong nggih piyantun kathah. Nggih tentunipun kathah ugi ingkang padus utawi ingkang sampun pikantuk kan. Oh, ada yang dapat juga. Nah, wong wonten wonten lepen dadi nggih. Mestine enggak cuma di situ aja. Nah, selain tasbih itu ditambah dari batu yang asli situ itu kecubung pengasihan namanya. Ya usah. Tapi ada yang berendam di ngoten. Ada nggih. Pengetahuan jenengan. Kata. Nggih kathah wong awit rumiyin kok nggih kados keluarga Tendana nggih. Nggih. Nggih, nggih. Pak Harto juga nggih. Pak Harto lan nggih. Butin termasukipun. Dan di dalam sini ada kotak untuk diisi mungkin ini ya. Kita keluar dari batuan pintu masuk ini. Assalamualaikum. Bonwon ya. Jadi kita sampai ke lokasi ini jalan setapak ya teman-teman. Tapi luar biasa sekali nih pemandangan ini. Ya kan? Saya sendirian. Jadi aura mistis itu sangat terasa kental sekali di sini, teman-teman. Bagi yang istilahnya kurang berani, wong Jawa dikarani sireh. Ya, jangan coba-cobalah untuk kesini sendiri daripada nanti dak diduk. Jadi demikian ya teman-teman,
petilasan Raja Mataram Islam yaitu Danang Sutawijaya yang bergelar Panembahan Senopati. Itu sangat terasa aura mistisnya ya teman-teman. Jadi tak heran kalau tempat ini menjadi rujukan para pengunjung dari luar daerah. Like bagi yang suka, share ke sosial media teman-teman, dan jangan lupa di subscribe. Salam sehat, kurangi sambat, tetap semangat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.